kami awal-awal mencari dana justru yang pertama kali memberi ke kami ada live streaming yang ada di luar negeri, wabil khusus di Malang, Mas Pur NPII. Ini saya beri kesempatan, monggo Mas Pur nyanyi satu buah lagu. Mas Pur dari perwakilan dari ketuanya NPII, baru pertama kali penyandang dana yang pertama kali, ya bagus banget. Penyanyi milik Matani Roh, ya. Ellen dek lah ayune kok tikus. Gini cilik kaya nyangku mbiyen di SMP yang ngene iki. Saiki wis mati kok. Tresno lan kasih sayange karep atiku lakon melu ngeloni sayange bojone kanca angling aku wis kadung tresno nelongso di elen rasakno dhewe salah biyen tak rapi ra tau premiti bergoyang bro. Kulit ireng sing digagas wis kadung meteng gedang ayu dipangan ketek bocahe ayu sikile meletet enak deh. Premiti bergoyang asik. Spesial buat keluarga besar NPI. Sabu alas kulite ijo sing digagas bojone loro. Sumini ngumbah kathok nyen sing nyanyi rada pelo. Hey!
wis kadung tresno nelongso dieleng rasakno dhewe munggane bro karep atiku lakon melu ngeloni alas kulite ireng sing digagas wis kadung meteng gedang ayu dipangan ketek bocahe ayu sikile meletek kadung tresno longso dielen rasakno dhewe salah biyen tak rapi ra tau gelem matur nuwun Om Koja. Terima kasih Mas Pur dari NPI Indonesia New Panca Irama Indonesia. Terima kasih atas donasinya.